nalika aku pamit karitan dening Rio Mantaron. Ibu pun esuk kanto kemerlip kaya mutiara ing pasukatan. Aku tansah kelingan ing dalam sepecat sing saben dina dak liwati. Budal lan mulia sekolah iki. Ibu nguntapake aku tahlil paninggal wengi lan asih nang budal. Budi ngilmu kanggo sangu besok. Ibu mung sing nyangoni pengesuk. Dadi generasi kang gunai angsal rasane ati ben benaing lan asih penyawange ibu dek nang sangut mecaki dina-dinaku kanthi semangat jero ati. Kersane ibu bakal dek wujude kanthi lurus dan berti. Ibu kang putra bakalan